Inje, selamat malam Mas Agnes. Inje sehat sih. Ya ampun sehat. Alhamdulillah. Mbak Mano. Okay. Ini kan anu jujung, Mbak, Mbak. Aku iya, suruh piye ora ngono. Hei, hei, kabel. Ayo, ayo, Pak. Tak cekel. Ya, dalah. Hei, hei. Ampun. Wes ora apa-apa. Dak, dak, ora apa-apa. Wes ampun. Sama anak bocah. Apa ini ketoprak terus diosok-osok ini kotak itu? Kang Mas. Piye ya sih? Kula ingin. Oh, piye itu ketoprak? Ketoprak apa kok ingin barang ini ketoprak piye itu? Ya ingin nyanyi berdua itu. Kaya ini wong nandang asmara. Gak jadi dibutuh-butuh yang ini mau yuk podo aja. Apa yuk seru? Ini nyonsok etak-etak ini ketutupan tembok. Jangan buatan sama depannya ini ku lho. Kita janji dengan koki lho. Muki-muki sama wad ya. Ngantaranya. Loh, biasanya udah disedain niken kena kaya. Kono kaya seneng lho. Masa karena aku kok mengkeret-mengkeret toh. Karuan niken lagi next patu kok. Ya, iya. Kayak salindri ini gedung lindri ya. Ya enak no penjelengan pangan mas. Pangan yang ngenteningku ada kelopone kok. Enak dalang kelakon ngelindur gue bengi lagi. Ini no mas tanganku ya ditemek ini no mas. Ya.
Waras bergoyang Astra Brata. Allah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim amma ba'du. Leren sawetara ya nduk, ngono ya mak. Mengko perkara lakon babat Wanamarta bisa ditutukne sak rampunge limbukan, nggih. Nanging sing luwih wigati aku kang sarta kowe ya kuwi ngaturake apa to wigatine aku lan anakku Limbuk sowan ngabiyantara ana papan iki. Nggih. Sing ngangka sepisan ya kuwi ora lali, iya. Ndak kanthi anakku Limbuk ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur, iya. Konjuk marang Gusti sing murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa. Mergo apa mesti kok anakku Limbuk ndak ajak syukur mring pangeran, mergo wis maringake malimbar keberkahan marang awake dhewe sumrambahe umat kang padha urip aning jagat raya. Oh ngono ya, Mak. Kenikmatan sing jagat tanpa timbang ya kuwi wujute kesehatan, becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Oh iya, iya ya, Mak, iya. Bengi iki wis kelakon digelar kanthi meriah, kanthi gayeng, kanthi regeng, kanthi bawera. Iki jane acarane apa? Acarane bengi iki tidak lain tidak bukan ya kuwi mengeti ya kuwi ulang tahun PT Exindo 57. Oh ngaten, ya kuwi sing wis mencapai umur ke-8 tahun. Oh ngono ya, iya. Uga sisan gawe mengeti wulan kamardikan RI. Oh ngono, Indonesia yang sudah mencapai umur ke-78 tahun, Duk. Oh iya, iya ya, Mak. Menyelam sambil minum air. Mengeti ulang tahun PT Exindo 57 Kang Sarto. Ya kuwi mengeti wulan kamardikan, bulan kemerdekaan.
Mula awake dhewe wajib ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk marang sapa wae, Yung? Ingkang ngongko sepisan ya kuwi kula kunjukaken dhateng pepunden kula Bapak Haji Panito SE. Oh ngono. Angka kalih nuwun inggih punika Bapak Kades ingkang lenggah wonten ing Sugihwaras. Oh ngono, Mak. Sarta sedaya panitia yang ikut andil mensukseskan acara pada malam hari ini. Oh iya. Sarta aku ngunjukake panuwun, ucapake terima kasih untuk seluruh warga desa Sugihwaras yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, ingkang sampun apresiasi dan mendukung kesuksesan wayang kulit pada malam hari ini, nduk. Oh iya, iya ya, Mak, iya. Alhamdulillah, ibarate ana bebasan wong liya dadi dulur. Wong liya dadi dulur apa meneh Bapak Panito ki wis ndak anggap pepundenku kang sarta wong tuaku dhewe kok, nduk. Oh ngono ya, Mak. Iya. Wis kulino aku ngopi bareng ngono daleme kono. Oh ngono, haah. Mula adicara bengi iki suguh gupuh lungguh aruh ora nguci wani. Wah iya, iya ya, Mak, iya. Jernyatane suguhan wiwit sore banyu mili tanpa ana kendate dedaharan unjukan wis tumawis. Dasare panitiane uga cekatan, cekatan satset, satset. Panitiane cokat cakut terengginas terampil cepet-cepet satset. Mau sore wedangku durung tak umbe wis diundur kok no. Oh iya. Oh iya ora kuwi dijoli sing anget. Saking cepete, saking cepete. Ternyatane nduk, miturut sejarah pepundenku Pak Panito, kuwi anggone berjuang aja disawang detik iki, aja disawang saikine. Oh ngono. Ning disawang piye mbiyen nalikane panjenengane mbiyen berjuang nganti detik iki. Oh ngono. Dadi kuli bangunan nate dilakoni, mandor pemborong kecil-kecilan uga tau dijalani. Ayo. Pengurus koperasi uga tau dijalani nganti 2015 berhenti. Oh ngono. Nganti detik iki Bapak Haji Panito SE mandiring pribadi ngerek gendera dhewe mendirikan PO Bus Eksindo 57. Oh ngono. Iya ya, Mak, ya luar biasa. Apa meneh aku ya krungu iki uga mendirikan hotel sing luar biasa becike ya, Mak. Wis aku anggere sowan ning daleme kono. Heeh, ning anjuk kono. Wah, luar biasa daleme megahe kaya ngono. Lah iya. Dasare priyayine ki mbak wis sukses nanging tetep sederhana. Ayo, dasare yo asal mulane yo wong ngluyu kene, wong Sugihwaras. Heeh. Anake petani, petani ning kehidupannya memang benar-benar diwakafkan untuk masyarakat nganjuk kok, nduk. Oh ngono, Mak. Pak Panito, Pak Panito. Heeh. Selain tak anggap kaya wong tuaku dhewe, ning Pak Panito kuwi yo tak anggap kaya masku dhewe. Kok iso ngono? Padha-padha alumni SMA Negeri 1 Nganjuk, nduk. Oh ngono ya, Mak. Oh ya, luar biasa. Ya tak anggap bapak, ya tak anggap kang masku dhewe, dudu wong liya. Wis manjing sedulur. Ya. Iya ya, ngestokake dawuhmu, Mak. Ya didongake ya, Mak. Didongake ya, Nuk. Muga-muga sak rampunge wayangan lan seluruh rangkaian adicara ambal warsa ulang tahun PT Eksindo 57 kang sarta mengeti anggone para warga masyarakat Sugihwaras mengeti bulan kemerdekaan. Heeh. Didongake kabeh. Kaping siji ndongakne marang PT Eksindo, semoga bukan lagi ke depan selangkah lebih maju tapi dapat melompat lebih jauh untuk semakin maju. Wah iya, amin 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 ya rabbal alamin. Kang Sarto, keluarga besar Bapak Panito pinaringono sehat, Bagas waras, ayem tentrem panjang umur lan rejeki sing saya kathah
melimpah tur kebak marang barokah. Sumrambahe, marang para warga masyarakat, warga desa kang mapan ana ing sugih waras. Mugi tansah kinemulan kabagyan lan pinayungan kamulyan Allahumma. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Yuh, Nduk, piye? Kanggo muka dimah ana ing sisen Limbukan. Ternyatane iki uga bertepatan pada bulan kemerdekaan. Ora ana salahe, ora ana eleke, ora ana lupute yen kanggo pembuka Limbukan awake dhewe ngaturake lagu-lagu yang bernapaskan perjuangan. Oh ngono ya, Mak. Diwiwiti saka apa? Diwiwiti saka lancaran 45. Lancaran 45. Lancaran 45 iki karangane sapa? Lirike sing gawe ya kuwi panjenengane Presiden RI pertama ya kuwi Insinyur Soekarno, Bung Karno. Lah aransemene sing garap ya kuwi Pepunden Dalang almarhum Kinarto Sabdo. Oh iya, perpaduan antara seniman dan pejabat. Lancaran 45 didhisikne mengko dilanjutke di midley oleh lagu-lagu perjuangan untuk membakar rasa nasionalisme dan rasa patriotik. Oh iya, Mak. Yuh dikumandangke lagu-lagu perjuangan. Dadekke buka saka tenor. Dados. Rambatirathayu Rambatirathayu Tanah air ku, Indonesia.
gentar membela yang benar. Raja tak gentar hari tadi serang. Maju serang mengusir penyerang. Raja serang dan kita menang. Bergerak tak gentar, menyerang, majulah, majulah, merdeka, merdeka. Alhamdulillah, wis katur lagu-lagu perjuangan du. Penontonnya akeh, oke. Nyata wae dhewe iki nek karo warga masyarakat ngluyu iki wis kaya sedulur ora asing ana. Ayo, aku wayangan ana laladan ngluyu iki wis awit SMP wis mlebu daerah ngluyu kene. Oh ngono mah. SMP nganti saiki meh lulus, wis lulus kuliah. Ayo, iki ya wis marambah makaping. Ayo, ya muga-muga iki wis dadi program tahunan apa meneh awake dhewe sowan ana ing warga masyarakat sugih waras. Kinten-kinten umami wayangan ben taun sepisan wonten sugih waras menika setuju napa setuju? Setuju menika lho Pak Panito kali Pak Lurah, suara rakyat suara Tuhan. Ayo. Ojo kuwatir ngomong Pak Panito penjenengane wis paring dawuh yen saben ulang tahun Eksindo awake dhewe ditimbali. Alhamdulillah. Ora lali uga awake dhewe diberkahi, dirawuhi karo Pak Danrem, Pak Dandim, luar biasa. Matur nuwun para pepunden-pepundenku sing hebat, matur nuwun sampun berkahi kula. Nggih. Iya, iki kelir nggawa dhewe, kelir gamelan. Kaya adat saben kelir gawake sing dawa son sing becik panggung sing apik lighting sing komplit. Uga pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung oleh channel YouTube live streaming Asta Brata Media. Wah ya. Jadi para-para priyayi sing ora bisa rawuh ana TKP bisa memantau lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Mak. Matur nuwun, matur nuwun. Dasare ulang tahun Eksindo kae wis diwiwiti Pak Panito PT Eksindo bekerja sama dengan Dinas Koperasi dan Usaha Mikro anggone ngeneake santunan anak yatim kang sarta priyayi-priyayi sing butuhke. Oh ngono ya, Mak. Luar biasa, luar biasa nganti bengi iki kagelar wayang kulit. Nduk, piye? Saka kersane Bapak Panito kang sarta sedaya panitia Pak Lurah, awake dhewe sowan rene sak rombongan Asta Brata Group, ya. Ora dhewe, ora ijen. Uga nganti para kadang-kadang bintang tamu untuk memeriahkan pagelaran pada malam hari ini. Sopo bae? Iki ya kuwi sedulurku saka Bojonegoro. Oh ngono. Pelawak sing lagi naik daun. Wah ya. Sapa? Ya kuwi Cak Komet karo Cak Dodok. Oh ngono. Sing siap mengocok perut para warga masyarakat ana ing sugih waras. Aya. Diunggahke karo ben swasana saya gayeng. Nganggo apa? Aja dipleroki. Oh ya, irama seger nggih. Monggo Cak Komet Cak Dodok kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Ya yuk. Terima kasih.
Kijeng Dalu, selamat malam Cak Dodo. Nah, ya. Sugeng Dalu, Mak Cange, Mbak Limbu, Mas Akbar. Inggih Mas Dodo, kita ketemu lagi Mas. Inggih, berjumpa yang kedua kalinya. Ya. Wengenane teng pundi Bojonegoro saniki pagi teng Anjuk mriki tenggene Sugiwaras. Kemarin ke daerahmu, sekarang ke daerah saya. Inggih Mas Akbar, luar biasa. Okay. Antusias warga sing mirsani wayang niku luar biasa. Inggih. Wayang menika kan napa niku warisan budaya dari nenek moyang to Pak Mas nggih. Leres. Mula menika kedah diuri-uri lah ngoten to. Nggih. Jenengan nak setuju wayang itu jati diri bangsa. Lagi ngoten to Mas nggih? Setuju. Kowe iki lho nyapa kok iso teneng ngarep kowe iki lho nyapa lho kowe iki? Mau tinggal. Ninggal ki yo nunut ojek to piye? Sing peninggal yo sapa lho? Wong kok mesti ngisruhi. Wong ki nek omongi gantian Mas, gantian bagi binage. Lagi ngoten nggih Mas Akbar? Betul to Mas Dodo. Lho ngono kepenak. Dadi ki ora nyrimpeti wong-wong cara mana wong mlaku ora kesrimpet. Iya iya. Lah sing mbok makarepno piye? Ya engko mbok tinggal. Oh, ora tak tinggalnya apa lho kok ninggal awakmu. Lah awakmu pengen ngomong. Iya iya pengen to kok. Gantian. Iya, kadung go lambe. Angger go lambe terus digomong mbek anu, ya ning nyuwun sewu Mas. Kabeh iki ya mesti ana aturane. Ora angger to ngomong dadi kepenak no bagine Mas. Enek carane. Carane piye? Carane nek krungu swara tir, ngono ndang ganti ngalih. Oh. Gantian. Lah ngonten to? Oh iya. Menak to? Ya. Gampang to? Oke okay, siap. Alhamdulillah Mas Akbar. Nggih. Dalu punika teng desa pundi Mas? Sugihwaras. Sugihwaras luar biasa nembe dugi mawone sambutane istimewa lho. Nggih. Kula dugi tek e walah lah kok sing metu iki iso Mbah Mudin. Lho kaget e. Wah iki aku kanca lawas iki aku ngono. Riyen sama-sama sanu saking pondokan. Kanca lawas kali Mbah Mudin Makrus niku kanca lawas. Oh. Mereka Mbah Mudin saking pondok pesantren. Nggih. Kula pondok Bersalin. Dadi kanca suwe ngoten lho nggih. Nggih. Alhamdulillah. Pokoke remen sanget nggih Mas nggih. Suka bombong ya. Bombong mana kok. Kowe kok gak tiri piye to kok malah plorak-plorok tok iki piye to? Aku kok kudu ana kudu tir tir dhewe jere njaluk amang tapi aku rung kudu tir. Lho lek wis aku omongi aturane ngono Mas, nek aku ngomong kali Mas Dalang kowe ndang tir tir lho telat. Nek aku omong-omongan kowe ndang tir ngono lho kaya. Iya iya. Alhamdulillah nggih Mas. Nggih. Niki ujug kabulipun ulang tahun nggih. Tir. Nah ngono lho, dadi pas ngono lho. Teng tir. Teng desa Sugihwaras. Sugihwaras. Wis ngarani sugih iki wah wis apa cukup sakabehane. Waras ki sehat sakabehane. Lamaten to nggih. Mugi-mugi sedaya masyarakat mriki paringi sehat semuanya panjang umur kabeh nggih Mas nggih. Amin. Amin. Tir. Nah, ngono lho penak. Ugi. Tir. Ugi tir. Ugi niki sedaya napa ibu-ibu sing mirsani katon guyub engkang bakal derek guyub rukun mirsani wayang niku tirip tir mboten enten sing geger pokoknya guyub rukun sampean gak tir Mas tir sewengi tar tir ya rasa simpangan terus lah piye to nganggo aturan ngono lho Mas karepku iki oh bar kowe yo sak ngono kae yo aku to kok yo oh ya wis dah ngomong-ngomong dhewe kono karo Mas Akbar dang enten apa Mas lho gak takok to wonge. Lho ya awakmu sing takon wong kowe iki tamu ya takon sing duwe omah ngono to. Wayangan iki Mas. Lho lho wong genah nek wayangan nek sindene nek pernah buyu wayangan to. Sing ngomong tahlilan ya sapa? Tuwapuk tenan kowe kok gak kena jak lamis. Lho lamis piye? Ya pertama kan ya wayangan Mas. Nggih Mas ngono lho karepe. Sing dilamis napa ya bener wong niku ngastor dalang kok ngajak lamis lamis piye to kowe iki? Nggih nggih nggih. Anu sehat ya Mas nggih. Lah wong ning kene iso dalang nganti jam 12 ya jelas sehat to. Piye to ki? Nek lara ya ora teko kene. Lah, apane tanggaku dalang kaya lempok kok. Ndur. Meneng. Bae nuntun kok. Iye, nuntun yo kuwi anggonmu nek kene ora teng desa Sugihwaras nggih. Sugihwaras. Nggih. Nek donga mugi-mugi Sugihwaras iye tetep sugih, tetep waras. Duh. Kuwi kudu ngopi sik kowe iki kok sok. Kuwi paket lengkap lho, Dok. Ya paket lengkap wis cetho nek iki Sugihwaras. Yo enek sugih, yo enek warase. Blegedus nek gak waras ya repot, iya, Bro. Repot apane sing repot? Waras nek randi popo ya repot.
mulai ki Cuke Waras lengkap ngono lho karepku. Oh, alah ya bener omonganmu bener nek. Lah iya. Heeh. Lengkap sugih lengkap Warase. Warase. Nggih, niki sedaya tas SD ta. SD ndasmu ki iso SD piye to ki? Lah manggon teng SD. Niki teng halaman SD ora kabeh sing mirsani SD ora. Digoleke nggon sing jembar. Sing jembar sing luas kersane penontone tempatnya luas. Lah terus bareng Dodok Rias nang kono wis dadi lungguh kursi arep ngadeg ra sedeng lho. Karo kursine kursi SD. Iki jane piye kok ya? Kuwi lho sing tak gawe apa ki lara atiku ya kuwi lho. Nyampo kok lara ati. Lah wonge gedhi kok kursine cuwili malah kaya apa. Lah kuwi pancene kanggo murid. Lah iya, niki himbauan kepada warga yang melihat wayangan malam hari ini, okay. Hati-hati yang melihat di bawah pohon, kok gege ndang tangi konggone kono terus gatelen ngene kan ora ngerti to ya mat ya. Nyapu nggo gelaran dhewe. Enek ulere. Ulere nek kene aman ngene. Ya nggonku tahu anak ulere waki lho. Bar delok wayang kene bintul-bintul gembruh kabeh Mas Tandari. Lha lagi yo nggon mutrak kuwi kok yo. Kono kene aman kok yo. Nggih, nyuwun sewu Mas Akbar. Kados pundi Mas Dodok? Pepatah mengatakan, nggih, wong kula nggih nembe pindah teng mriki. Nggih. Tak kenal maka tak sayang. Iya. Mula menika kula tak tetep pangan rumiyin kagem sedaya masyarakat mriki. Kula salam perkenalan. Injih, ngoten niku. Kula seneng kula kalih Mas Akbar ngeten iki. Model iki napa jenengan kalih nika niku kalih kula niku pun sinkron ngeten lho. Nggih, senasib serumpun sepenanggungan, Mas. Nah, sehati kula kalih panjenengan pun klop sehati. Jenengan bagus, kula bagus. Nggih. Yen jejer napa wis bagai pinang di belah dua. Sepenanggungan rapa nak senasib aku mah. Lah nyapa dek mah? Nasib awake dhewe rodok penak. Lah terus Mas Akbar, iki lho limbukan mesti sing iso mak-mak-mak sinden ya awake dhewe. Tuman wedalang kok mak-mak-mak-mak ora nek paling gak ya mati urip ya debok kuwi. Kuwi dilus-lus ya ora ngentut, ya papan ya ora apa-apa. Ya ra. Lah wong iki ya enek bagiane dhewe-dhewe. Lah ya tapi aja senasib to. Ya tegese kan itu perumpamaan saja to Mas. Aja mbok garis bawahi ngono lho. Kowe mang teko kene ya apa? Bareng bareng kondi sok lali mbok yo sing penak genah aku nunut mbok omong lho kudune nek kowe iki nunut iki kowe iki sungkan karo aku ngepenakno aku apa-apa sing tak jaluk iki cukupi wong nunut kok engkek kowe iki engkek piye lho wong aku yo meneng ae kok meneng ae apa lah nek kowe iki nunut aku yo paling gak iki mulih iki piye ngono mbok ampero ning ndi ya engko mampir mampir ning ndi go pecel ekonomimu ya teko sego pecel tok kuwi kok e. Yang penting ikhlas to. Ikhlas nek saidik ge opo kok iso. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Ibu, mpun ngantuk ta, Bu? Duh mantuk. Tasik semangat nggih. Semangat. Cobi kula nyuwun swantene panjenengan. Nah. Niki kan hari ulang tahun kemerdekaan. Betul. Minta suaranya, semangatnya yang gye. Keras makin baik nggih Bu nggih. Kersane mboten ngan. Ndak, buke niku lho cias tenan ya. Buke mesti ala-ala iki mesti antre kaya ngono. Lho iya ana semangat to, Mas. Semangat apa ya mergo gratis kuwi kok ya. Nek ngono kuwi rasa mau omong. Niki yo jelas ngono iki ana rasa dene mewah. Bapak Ibu masyarakat Sugih Waras ingkang tansah kinurmatan. Merdeka! Merdeka! Sekali merdeka tetap. Sing banter ya kene tok kok wis pancene wong rena-rena. Rena-rena. Enek sing merdeka nyauri merdeka. Heeh. Enek sing ngangkat gak muni merdeka ya nek ngene tok. Enek sing nguri dhewe polke. Kaya poke. Ya. Pancen rena-rena to. Ya ora masalah kok. Ora masalah. Wong awake dhewe dhewe biyen ra melu berjuang tembak-tembakan melawan penjajah. Nah, kari mending tinggal mengisi kemerdekaan dengan hal yang sotipip. Sehingga positif positif sosititip piye to sing apik-apik ha kegiatan sosititip ini kan harus kok sotititip piye to kok sesuai dengan profesinya sendiri positif gak iso aku meneh positif lah kuwi aduh keceplosan lah omonganmu kok iso positif kok tinggal mengisi saja opo to susahe lah ora melu berang remo apa sing dadi guru yang ngulang sing apik dadi dalang yang dalang sing apik leres dadi dagelan yang guyono sing apik leres itu namanya mengisi kemerdekaan. Betul Mono. Sekali. Sekalian juga ini ulang tahun dari apa teh? Dari PT Exindo 57 nah. Yang ke-8 tahun. Nah. Mudah-mudahan PT Exindo 57 tansah maju, tansah ngeremboko,
pokoknya semuanya karyawannya yo sehat panjang umur. Amin. Terutama pimpinanipun gimana Bobo Panito. Haji Panito Sarjana SE. Ekonomi. Sarjana ekonomi. Pilih cing dalu pak. Cing dalu pak. Mbak Nuwun. Iki sepanggi awake dhewe kaping piro? Wah lah surah kaping-kaping to. Nah, alhamdulillah. Piye? Nenganjuk piyambak mpun ping tiga niki. Nah, ping telue kok mikir barang nyapa lho kowe kok. Kaya-kaya okeh ngono. Okeh apa kok. Iki kitae berjalan terus kok, Do. Masa? Lho, piye to? Nek berjalan terus sing seneng sapa, Mas? Yo kabeh to. Oh, kabeh. Heeh, lha iki momong awake dhewe mboten ditimbaling riki ya to? Heeh. Yo sido ngitung usuk ya, Pra. Kok iso ngitung usuk iki maksude apa? Karek kelap-kelop ngono to. Kaya ya ini lho. Mula menika ngaturke sembarang. Lah niki nek dikasih semangat sing mau merdeka kono merdeka. Harusnya ya ada PT Exindo 57 piye lho ngono. Nggih, mangke nek kula ngono ngomong PT Exindo 57 jenengan jawab jaya, ngoten nggih. Ketoke kene sing ketoke nayo kene ketoke. Ya kowe nyerang kene aku tak nyerang pusat. Iki ketoke pusat ndi sing mbok serang kok enek pusat bareng. Iki pengapesane karo aku. Oh, ngono ya wis ra mau pawange teng mriki. Oh, berarti lho kenal aku. Mulane lak karo awakmu meneng. Lah wong iki bojo kepedean wis sombongmu mbok umukno dhisik kowe iki. Aku lagi teko bae komet iki ganteng asline aku dikono. Aku tapi ya amat-amat gak krungu. Aku meneng mlaku lulus-lulus. Kuwi sing wong sing sendi. Eh? Sing si sendi. Sing guri kono. Mbok ora klamben apa kok? Lho kok iso ora klamben. Wong e bar ngomong kaya ngono. Wong e terus wek tandari. Iya bener ngece. Ibu-ibu ingkang teng mriki sing Semarang nggih Bu nggih. Merdeka! Merdeka! PT Exindo 57 ja. Penak met kene nah yo enak. Nah, wis kono kowe bagianmu. Niki kan pawange pusat gitu. Pawange pusat. Eh monggo. Ibu-ibu, tetap semangat ya. Ya siji tok kuwi ngesakno karepe, siji kuwi lho ngesakno. Aku iki muni semangat lho kono kok ngat ngene. Piye to? Terae wong Jawa iki sing dijumong gurine tok to, Mas? Iya lah ya. Ngat. Ngat. Iya to, kok iso ngat to. Bapak Ibu semuanya merdeka. Nanti kalau saya merdeka jenengan merdeka, kalau saya PT Exindo 57 jenengan saya, oke? Okay? Pun apal nggih? Dileng-eleng. Ndang kok ndang diapal eleng-eleng piye to? Wis mundur lho, Pak. Malah mundur lho. Oh iya. Lah ya muni yo kok. Merdeka! Merdeka! Lah, telah. Merdeka! Ya le. Loh. Lalek-lalek mbok kira bakul sosis tapi lalek-lalek lho. Ngene biyane sing nyauri telu kok. Lho lah jere kowe iki pawange pusat. Lah iya aku gumun no. PT Exindo 57. Lah aku lho pake kalau ngono no. Tenan ya Mas ya. Sampean pawang tenan ya tiba. Piye to hafal kabeh kok. Wis kenal kabeh karo awakmu. Lho takoni. Nyuwun sewu ibu-ibu ingkang mirsani teng ajeng sampun tepang kali Mas niki napa dereng? Kompak ta? Urung ngono kok. Lho, gong ta? Durung ngono kok. Sing banter dadang kok ora cetha. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang teng ajeng sampun tepang kali Mas niki napa dereng? Kompak. Kompak urung ngono kok. Lah iya kompak dereng. Lah jere wis kenal kabeh karo awakmu. Lah ya mosok lali, Dik. Lah mpo kok nyatane ya ora eling tenan kok. Mosok kene wis lali. Paling sing kene Mas eling awakmu. Kene apal ngene. Nah, ibu-ibu kene kan semangat gitu. Semangat. Bu, sedaya kemawon Mas, Mbak nggih sing teng mriki mirsani mriki pun tepang kalih Mas dereng. Nggih siji tok sampun. Iki minangka minangka mbok 20.000 mau to. Matur nuwun lho, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kenalan sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah potongane kok katembat ya suarane gede. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaya nanggap ngaji. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kok ora penak ya Mas Dodok. Omongan ada sing kono aja oleh cengengesan to sing. Kok cengengesan sing kleru iki kowe kok. Kleru napane lho. Lho, benerno Pak Dodok. Seto-seto, kowe balen omongan kok. Iki mukadimah lho. Iya, mukadimah. Oh, mukadimah kok wedakan bluk-bluk kaya blonceng ndek nek to piye kok. Mukadimah iki kopiahan, sorban, jemban. Ya men bagus to kok ya. Ya Mas. Jamaah ngene ya. Ya padha ae to kok ya. Wonge mirsani lho. Oh iya, mulane Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin.
Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Lah dalah. Cengengesan to. Ora cengengesan piye omonganmu ora bener kok, Mas. Sing salah lho sing ndi? Sing salah ku omonganmu kuwi gak bener. Lah sing bener. Sing bener ki ngene lho, mulane to ngaji aja kaken kopek kowe iki. Kopek lho opo? Remi lho. Remi iso. Ngene lho Mas sing bener. Mangati-ati nek omong ngono lho, Mas. Dadi aja nek kesalahan. Assolat sita aku se aku marahi. Ngopi nak keri aku. Assolat wa sita. Senenge, seneng diasmu kowe kene emosi, Ce. Kowe ki tak warahi rungono dhisik, kok nek wis bar lagek kowe sing mangsuli. Nek sing mare wis bar biasane aku lari. Mulane eling-eling. Yo. Eling-eling. Lah salatu. As-salatu wassalamu ala asrofil anbiya iwal mursalin. Berarti ki mau kurang ambiya. Anbiya kok abyan diasmu kuwi no. Ambiya. Anbiya. Yo yo. Anbiya. Bermangan apa to, Tuh? Nyapa? Kok langu. Langu kula laryangon tapi langu ki jane kok. Wek ku dhewe. Kok ngababe ndek dhewe kok iso nganu kancane. Teruske. Amma batu. Alah. Kok timbangin keliru? Kok dijimo gurine. Terusne. Para bapak-bapak, ibu tebuti, Pak. Duh. Ngeten iki lho, Mas. Apa cetok ngeten iki? Karepmu piye, tujuanmu piye iki sing jelas to, Mas? Duh. Triknya orang berpidato itu beda-beda loh, Mas. Kok kuwi di trik dhewe? Iya no, bagaimana terjalin interaktif antara penonton dan juga pemain, ngono lho. Oh, iya. Mangkane meneng, pasrah no karo aku. Wah. Kok kaya wong tuwek tenane pasrah no karo aku. Wis to, penak-penak. Para bapak-bapak, ibu tebuti, Pak. Lho. Ibu-ibu. Anak-anak tebuti. Lho. Kowe iki karepmu opo ya, Mas? Wis to meneng. Bayi mbok warai. Kula teng mriki jenengan teng mriku. Duh. Bocah dalu punika mriki lan mriku. Sareng-sareng derek donga. Napa ingkang dados? Napa niki? Acara iki apa to? Acara niki ngono to. Acarane mujekno kowe. Aden jeni kan kok gregeten kowe iki. Kowe iki tak warai tapi kemengkek tapi kleru. Yang sing penting dari tunggu mudah-mudahan panjang umurnya. Amit pun apa? PT Exindo 57 ini kan nembe wolong tahun. Wolong tahun menikah kan usia SD sekolah dasar kita. Neng kasunyatanipun PT Exindo sampun merambah dugi putih-putih. Bidangnya macem-macem. Apa itu? Seros apa? Hotel. Hotel enten nggih. Nggih. Bis. Bis. Bis enten nggih? Lho enten. Bis enten transportasi. Transportasi segala macam. Niki sing enggal damel meja biliar. Meja biliar dasmu kowe tak tapok kowe iki. Aku gak mbok sokong kok ya. Kowe iki wis tak sokong kok ngguri kok. Lah lungguh iki daklan lempo apa piye kok? Lah aku ngrungono kowe kaya ngrungono ceramah e. Lah iya. Ceramah iki karepe ape piye tujuane apa ora cetha kabeh. Wis to meneng ae. Ya tak meneng. Sekalian teng mriki kula nderek sosialisasi. Eh? Apa? Pengumuman. Jenengan mireng ki apa? Mbah kami rontolon. Aja ngomong kowe. Krungu kuwi mak tratap ngene. Sosialisasi. Lah. Apa? Wis ta mesti anu ndere ya padha paham. Ndere sosialisasi. Dalu punika teng kung. Aduh, lara bentar tenan kowe iki. Sosialisasi. Iya. Kok sosialisasi piye ta kowe iki? Nggih, kalih masyarakat sedaya kemawon sugih waras. Nah, karena pengaruh daripada hal-hal yang baru dan menerimanya itu juga mendadak ya kan? Ini menjadikan masyarakat sekarang itu buyar dan pengetahuannya apa kuyu jenenge ya kaya bocah-bocah saiki nyuwun sewu tentang lagu-lagu sing enteng-enteng wae. Iya. Lagu zaman biyen Mas e. Nyuwun sewu niki sosialisasi. Zaman biyen ki lagu ki dibuat dengan cara semedi. Oleh apa jenenge iki wangsit ngeneng dan lain sebagainya sampai 1 sampai 3 tahun ada. Terkenal iki lagu itu cepet diciptakan kata-katanya asal-asalan.
Oh ngono ya Mas. Iya, itu mempengaruhi kelakuan anak-anak muda zaman sekarang. Oh ana pengaruhe ning gone bocah nom. Pas aku dolan jebul, ya ta. Konangan kowe ning dalan apa, Dik? Gendaan. Lah, wis saiki bocah cilik ngerti nek gendaan ki ya mergo lagu lho. Berarti lagu ki ono ra mlidik ya, Mas. Mangkupurel ning karaokean, ya ta? Iya, iya. Mlebu metu karo bayan. Halah kok karo bayan ki tak tabok tenan kok. Bayan ra tau rono, bayan gak tau rono cari. Lha iki omonganmu rono, cari ora tau rono. Lho iki kenyataan, Mas. Sing terakhir rono mok modin. Wawur modin dikai pengajian. Lah nek jaman biyen yen sewu. Nek jaman biyen piye? Wong bocah pacarane arang-arang lho, Mas. Oh iya no, cah biyen iki sopan-sopan. Kaya lagune Ebit. Piye? Izinkanlah ku kecup keningmu. Apa ngecup keninge izin? Iya, Pak. Saking sopane wong biyen. Wis jek lanjutane. Piye? Meski hanya ada di dalam anganmu, bayang notok tuh zaman kuwi, zaman biyen. Iya lah, saiki beras bersok. Walah tenan. Mulane anakmu dituturi ya. Dituturi piye toh? Ya dituturi ben dadi bocah apik. Lah anak wis elek, kelakuan elek ya repot ya toh. Anakmu kan wireng toh. Lho ngeten iki rasane. Nyek to. Kowe iki padha kenyek. Kowe aja ngomong anakku ireng. Napa to? Anakmu dhewe apa wis bagus? Bagus bocah putih kok. Lho nek putih ya tapi nyuwun sewu Mas Darang. Pripun? Anake Komet iki putih resik. Memang yeah. Bagus, cuma sayangnya siji. Apa kuwi? Ndase korengen. Ning dina-dina iki njitah ae. Ngono kuwi anakmu ki ndang direwat sing apik to Mas? Endi? Lho kuwi ndek anake ki sore-sore. Wis mari ae. Wis mari piye? Apa nek kelakuane bojomu kuwi? Bojomu ki dilatih kesopanan, sopan santun dituku makan awake iki wong Jawa. Kuwi nyangkut keluarga lah, kowe teko anak teko ndi wae. Lho lah kowe wis kadung ngurusi anakku wae, uruk anakku ra melok popo kok mbok elok-elokno. Lah kamu lho ijo. Sabar, sabar. Piye-piye? Sik, piye omonganmu? Anakmu ijo. Mau anggap anakku lumut tapi kok ijo piye kok ngono. Nyatane ya tenan. Ijo-ijo ndak sesuk teko bojone apa? Lah nyapa nyuwun sewu Mas. Pripun pripun? Enggak jenengan ra tak omongi. Nggih. Iki bojone niki dagelan kondang Komet YouTube ning dinding-dinding wis kondang. Heeh. Mosok kok bojone nyuwun sewu kula wengenane dolan teng griyane Komet. Heeh. Lah teng ngarep omah lho bojone ngono iso nuang kring nang ngarep lawang jeruk ngono. Ini pitik. Ngoten niku ndang kotangan tok to, Pak. Ya Allah. Gak yo isin, isin. Sopane ning ndi? Kowe iki YouTube lho ya. Anu lungguh nang baliho gitu. Baliho. Ngarep lho, ngarep apa to? Iya, iya, kasebu. Baliho. Iya, iya. Ya lungguh nang kono utuh keliru berarti. Keliru apa metu engkrang kotangan tok klambi sampe ning. Lah iya keliru. Kok iso keliru? Bojoku lho ora tau kotangan. Lho. Hei. Bocah kiye dan ketok bocah. Sok kemeruh wae. Ora kemeruh nyatane ya ngono-ngono kok. Ya ora salah wong bojoku ora tau kotangan. Lah nek ora tau kotangan terus nek ngemi anakmu piye? Lah nek wong umum kok ngemi digendong arep. Gendong. Bojoku guri. Lah nyapa anak digendong guri? Lho, kowe ngerti? Nyapa? Oh enak. Oh enak ngemi anak kok. Ngemi anak kok ya sampiran jemuran ya. Lah ya penek bojoku kok kotangan tok. Lah nyatane ya apa ora kok. Moncen yo ora. Ayo niki paring panglimpur kagem sedaya masyarakat mriki. Ugi ngatur ke sugeng rawuh dumateng menika tamu undangan nggih Mas nggih. Oh kathah nggih. Bapak-bapak kepala desa saking Kecamatan Ngluyu sami rawuh sedaya Mas nggih. Bapak Pandan Rem Pandan Dim nggih ugi rawuh. Mbah nuwun. Mbah nuwun. Ayo tak apa nyanyi paring panglipur. Awakmu tak siaro nyanyi nggih. Nah, iki lho nek bintang tamu. Lho bintang tamu yo sik awake dhewe kowe kan nyanyi ngono kok nyanyi sithik no. Pamer swara. Pamer swara tunjukkan bahwasanya di samping kamu sebagai dagelan, kamu juga mempunyai suara emas yang sangat istimewa. Oke? Okay? Oke. Okay. Okay, siap ya, ngene. Ndang nyanyi bayaran 20 juta anu. Ndah iso, iso. Kamu ijilen. 20 juta. Loh. Doa, Mas. Aku nyapa mbok ijil itu? Muga-muga muga-muga dadi kenyataan. Ambune beda. Wes kadung anu iki ya. Beda piye wong kene ya resikan lho kok ya. Sido apa ora? Jack 1-2. Nah, gila. Seneng aku. Baik Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Ya, yeah. Ya, ya, ya. Walah. Enten iku ne, Mas. Iku, iku. Selamat malam semuanya. Ya, ya, ya. Niki sanen apa, Mas? Kok penak HR. HR Audio. HR Audio jos gandos istimewa. Oke. Okay. HR. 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 HR.
Baik, Bapak Ibu semuanya, hadirin semuanya berbahagia. Ya. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Ndi? Loh. Da. Iku kok serigi malah takok ndi iku lho. Lah iku yo golek-golek. Ada buah-buahan. Ndi to? Ndelok. Han. Eto. Rambimu ya kupu-kupu lo le. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka. Kah. Ada buah belimbing. Hing. Belimbing. Hing. Belimbing. Untuk ku garing ya. Dan ada buah-buahan yaitu buah jeruk. Cer. Ya ku apa? Cer. Hati-hati yang lihat di sana. Nah. Jangan nah. Lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau kamu bisa kecantol. Suwek katokmu. Hati-hati yang duduk situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulo luo. Telusur. Ulo luo. Telusur. Telusurnya. Bu, aku cok wok. Kan dari sing aktif iki kene, Mas. Lah nggih kok cok pake lho ketuane. Iki Wiraswara lho kowe. Iya nggih. Baik, Bapak Ibu langsung saja tak panggilin artis yang berikut ini. Artis yang berikut ini artis yang sangat istimewa. Mari sama-sama kita sambut binatang tamu yang satu ini, binatang tamu yang satu ini yang sangat bintang. Bintang ki nek cerah lah kowe surem koyo rowoe. Gue dicat. Dicat ini jenis tembak ya. Kita sambut bintang tamu yang satu ini. Artis yang satu ini mempunyai ciri khas di bagian bokong belakangnya. Bokong ngarep ya benek. Kalau di Jakarta ada rajanya dangdut Bang Haji Roma Irama. Kalau di sini ada Roma Kelapa. Kayak biskuit. Kalau di Jakarta ada aktor terkenal yang namanya Rano Karno. Kalau di sini ada Rano Rene. Gendeng. Kalau di Jakarta ada aktor ganteng yang bernama Rinaldi. Kalau di sini ada yang namanya Rai Gedek. Kalau di Jakarta ada penyanyi legendaris yang bernama Bung Bob Tutup Oli. Kalau di sini ada yang namanya Bob Tutup Batasan. Nesu was we nesu sowen. Yuk sama-sama kita kasih sambutan yang meriah pelepasan burung bangau. Saya kok meriah meneh. Masa ngecole awakmu. Loh, bangau sakmene kayak ceblok terus kok. Angger miber puk miber puk. Napa rene bangau sakmene nek pas meteng. Bangau meteng cilik. Ini dia, ada Cak Go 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 Modo. Dilet we. Komet, mangga. Oke, malam yang sangat luar biasa. Nah, Mas Arjen, saya minta Arjen yang ya. Kuwi ora Arjen, ulah operator. Lho iki operator son kok Arjen iki lho. Nek padha e. Netrane iki lho digenti to iki jan. Ngene iki. Ngene apa terus menyeti ngono. Kuwi nguntir kok ora menyet kok. Nadanya di G, Mas. Oke. Tenanan lho Mas, soalnya aku lho kurung informasi wong kene iki ra kenekan kene betul wi kene modit ki jreng dawa Mas nah dawa oke ya oke iki ya oke kok koyok falas kene ora ya kuwi iki wis bener ya 1 2 3 break balonku ada lima rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hadir piye bledose Roma piye Mas Roma ya rada halus piye bledose hadir oh nek Roma niku bledose ngebas Bu
Hadar. Kowe iki ya aneh lho. Wong kowe tuwek kok nyanyi lagu kok anak-anak iki nyapa. Tapi liriknya Roma Irama. Liriknya Roma Irama. Paling isone yo mung lirik Roma tok. Lho, aku iki ngguring-guring tak tokne meneh. Oh, ngono. Iki awake dhewe ya siji gawe loro gawe kripik gedang kripik telo artine timbang golek aluk balen. Alah kowe iki ngawur iki kok. Mati sithik tang waton rata. Betul, langsung dipanggilkan artis. Awakmu lho to sing cocok. Aku wis bar nyeluk kowe dadi MC yo ganti kowe sing MC. Ganti no. Ayo tang dicolok. Artis kita dari Jakarta. Oke. Okay. Artis kita dari Jakarta ada siapa dia? Artis yang tidak jelas. Duh. Kok iso tidak jelas piye to wong ayune kaya ngene lho kok yo. Si cantik siapa lagi kalau bukan Mano, Mano haram. Duh, eh, kok haram piye tau iki? Apa tau? Hara. Kok mbukai M bareng orang anggo M. Kaken M. Kaken M. Mano hara. Yo, sepatu cok. Untuk Anda. Yo. Maka, sepatu cok. Yo, Ciro lu go, hey. Mangga, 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 katuran tinggal wonten ing panggung pari palipur ing para biasa tindak mriki mangga suka suka. Kono dikei mano ara datang aku kok gak lho iki kan bintang tamu yang tapi gak usah lha nyapa de gak usah iki nek iki anggotane Mas Akbar jelas aku teko malingnya datang aja rumangsa ngono lha mesti yo ngono ora selamat malam Mbak Manu selamat malam Mas Awa jaga kesehatan lo ya inggih selamat malam Mas Akbar inggih Mbak Manu inggih sehat sih ya ampun sehat alhamdulillah enak apa anak enak kabar apa jenengan nggih sehat to alhamdulillah sehat ya Allah inggih ya Allah panjenengan nggih sehat alhamdulillah sehat Pak Estu alhamdulillah inggih dugi mriki jam pinten kula wau dugi mriki jam 11 oh jam 11 kaya bemper Innova ya iya panjenengan saniki kok tambah bagus. Wow. Alhamdulillah pangestune nggih ngaten niki. Inggih alhamdulillah. Pergantian ada selantek. Nggih. Mbak Manu, Mbak Manu. Panjenengan saniki yuswane pinten? Yuswane umure 22. Alhamdulillah. Inggih. Enggak wis ora telateni dhewe lho. Ini tuh. Lama tak jumpa akhirnya jumpa di sini ya. Inggih alhamdulillah nggih. Inggih. Panjenengan saniki men kagungan pacar napa dereng? Oh, belum. Jomblo. Napa nggih? Masih jomblo. Oh, alhamdulillah. Ora apa-apa ora bakal napa. Napa meniki jenenge mboten pengen pados pacar? Mangke riyen. Lagi-lagi lemah. Gak ngatasi. Alah, lah kula nggih purun dipek pacar jenengan nggih purun. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Kuwi ngopo to mburi iki ngopo to? Itu lho. Ini sapi bawa wedok jadi kok ngelentak bareng wong agresif wong wedok aktif ngono kuwi. Ngapunten menika sinten? Lho, menika Cak Komet Cak Dodok. Omong ngono to. Pelawak yang memeriahkan malam ini. Iya, saya juga pengisi acara malam hari ini. Dadah. Iya, Mbak Manuara. Alala, alala. Inji Mas Dada. Iya ta? Anu saya tidak apa kuat dengan harumnya parfum Anda. Oh, Mas Dada sehat. Alhamdulillah saya alhamdulillah. Sehat. Jenengan nak nggih sehat nggih, Mbak? Nggih sehat alhamdulillah, hey, Kang. Katanya tadi terusan ya habis dari Jakarta transit landing ke sini ya. Iya, gitu. Jaga kesehatan jangan terlalu capek mas, ya. Makasih. Iya. Selamat malam, Mbak Manuera. Malam. Piye to? Piye to? Aku mak gelak rasane. Piye to? Piye? Piye? Oh, renek udan, renek angin, renek anu kok geluduk teko. Kuwi lho to.
maksudnya ini ngene lho Mas, nek meduki wong wedok ayu ku kowe sing sopan aja cengengisan. Iya. Oh, piye to Mas kok ngalih wi piye to Mas? Maaf, ini habis ana apa baru sembuh, kemarin habis masuk rumah sakit jiwa. Oh. Iya. Kan kasihan kan sakit. Sakitnya kan lama. Apalagi kan dia baru datang. Dia kan sukanya kok kayak kembar. Malah kayak asu baung ya. Ya apa-apa tuh. Au. Ndak, ini Mas Kome teman saya. Oh gitu. Iya. Mbak Manora bener loh ya, jaga kesehatan. Iya, Mas. Jangan terlalu capek. Kamu juga loh. Iya. Ya Allah. Sehat, jangan lupa olahraga ya. Minum vitamin. Vitamin beli kita ya, Mas. Vitamin serupane abang kae lho Mas. Jangan yang itu nanti semangatnya kebablasan. Itu pil kita. Ora dibenerke. Aku ngerti apa ngomong ngono kok. Yang vitamin pil kita. Yang iya ya. Adek beli kita. Malu tuh aku karo papan itu. Lah lah lah. Wong wedok ayu kuwi salah sithik ra masalah. Ngono lho kok. Oh, maaf ya, Mas. Enggak apa-apa, tapi jangan diulangi. Iya, enggak apa-apa, Mas. Maaf ya. Kok ora trimo ngono to. Kayak ketek kok ora trimo kaya omong dhewe. Penting sengit ngono. Kuwi lho to. Ora wis omong dhewe kuwi. Dang wis kenalan kabeh aku wis kenalan. Cedak ben ngono mangan cedak. Yo, meneng ah, maju. Uang tidak segala-galanya, ya to. Yang penting kesehatan, nggih. Wis roh. Lah iya. Apa kowe? Nyapa kowe? Apa kowe? Apa ngene lho Pak De. Piye? Pak De. Aku bolane piye? Piye? Aku tak padha lanange gelut ae Mas. Wah, mudar kowe. Iki lanang apa wedok to? Wedok ana kok. Wedok, wedok Mas. Wedok ayu. Anak sanggule iki wedok. Tapi gak emosinan ta ya? Ora. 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 Iku tang Bukan reyok kamu ya kok. Iki Mike Mas. Mike kuwi ya Mike. Aja diwei bes tongku nek ndarani aku lanang piye. Mas. Wow, bae sing bermain-main Mas. Operator son. Senenono Mas. Senenono. Sing apik nek nyetel Mike aja diwah-wahi. Lah ngomong ngono kok ndarani aku lanang opo Mas. Lah wanita ayu ning Sulistyowarni koyo ngene kok ya. Kok ngono ya Mas omong ngono Mas. Aku tak mulih ya. Ini lho, maksudnya nek wis manggon. Nah, wis manggon kaya ngono aja diwai. Dadi miki Mbak Manuhara iki ben lho penak. Matur suwun ya, Mas. Wis sampean ewangi aku matur suwun, Mas. Lah dalah. Wes ki. Aku ngaturne matur suwun nek sampean matur. Lah dalah, tragedi. Matur suwun. Piye metrasane? Lah dalah toh toh toh. Piye metrasane? Metrasane piye, Mat? Piye kok mak? Trap ya toh. Heh heh. Piye toh Mas rasane? Ora apa-apa, ora piye-piye, Mbak. Terus-terus, Mbak. Emang iki dagelan kok turut kono ne? Lho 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 lho. Eh, sik toh. Iki sinden po algojo jane. Sinden kok ngangkat wong lanang mak nying koyo kok jangan angkat banyu eh gue ngerti aku dikene nih ha kok ya ketatap kotak tomat dan apa? Susu kok siku susu kok siku piye toh kok susu kok siku piye lah nyata lu gak ketok umumnya kayak gandul gitu toh lagi ya kagak ini jempuk gitu kok asya jajalan narak saya ini orang perkara susunya orang orang ya mas yang nahan ini lo penampungnya ngono penampungnya atas mas akbar gak pengen jajal gak ini lo jenengan anu junjang mbak mbak aku iya aku iya rupi orang hei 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 kabel kabel rawo ayo ayo wak dah cekal dah dah hei hei ampun woi sarap apa dah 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 woi ampun ayo cekal woi jam buta ini ora anu ora iso turu tak wak kok aku woi lah Thomas mas kali kali yo golek nganu ke lo dah golek gon ngaleh ayo buta apa turu bagi jane pak Akbar tapi kau gak ngaleh aku kaya ngirai mau ngedan pecah kenceng bagi aku suwi ora kepedok mas ya ya tapi ya coba dong aku ya kangen karo jenengan ngono lho Mas umumnya rayo sing lanang sing rayu kok kurus ngetek ya lah ngenteni sing lanang kesuwen kok lu manten wong iki tipene wong lanang ya beda-beda nek sing bres-bres ngono lho tak sawang-sawange aku tau ngerti iki kok apa to iki kita ya purel mang lho kita purel ning ndi lho seneng karaokean mau lagune
mangkubur. Ngapunten Mas Agus. Oh iya, mereka teng desa menapa, Mas? Sugih Maras. Sugih lho, sampean kok ya terus-terusan banci barang iki apa? Nyetrum ya. Sugih. Kita kok dalange ya banci to. Sugih Maras, Mas Akbar. Iki tenan tak omongi tenan. Nggih, pripun. Sok sapa wae. Nah, dalang sing gedeng karo aku mesti ketularan. Ketularan. Tapi nek sampean kok seneng is gelem digendong iki insyaallah jope sampean laris. Nah, ngantek 2017. Apa nek pengen laris kudu duwe bojo banci. Si. Nah, aku sampean pengen laris apa ora? Pengen laris apa ora? Larise didu padha kono ane lho. Aja didu. Jalane liwat dalan liyane. Nih, lho, iki dianggep sinjen, iki ngono pesugihan. Tuwapuk usan. Maksudnya ki iso ngeramekno piye to? Jabengi cek nyinden bintang tamu. Bintang tamu ku isu rias manten. Awan, awan. Awan cek keduk pasir. Sebut multi guna. Yo. Ayo, ayo cek keduk pasir ki jawabmu piye? Kowe ki wani karo aku, ha? Ayo. Kok tak nyapa he wani apa piye karo aku? Wani, wani. Atos lho. Apane sing atos apane ora apa-apa wong kowe iki jenenge wong lanang kok ya kudu duwe wibawa lho mekoe. Ya iya. Ya wis sepurane dik manu wong kabeh iki namung gojek guyon tok. Nggih mboten napa-napa, Mas. Nggih, lek sampean iki wis terkenal sinden kondang. Oh. Suarane kepenak. Ning YouTube ya wis terkenal. Oh. Kok ngene nek? Ya kowe omong terus do aku bagian mbacok kok nguri. Sinden mbok bacok iki. Oh, ngono ki apa? Ya wong iki kan mempunyai apa ki jenenge penampilan masing-masing. Oh. Mempunyai gaya masing-masing. Nah, mengucapkan terima kasih kepada Pak Panito, Mbak. Nah, ngapunten Pak Panito ingkang pundi menika? Menika. Pak Panito ingkang pundi ngapunten? Warna ijo menika. Oh, menika. Oh, nggih Pak. Bilang Panito. Apa? Ya bilang apa? Matur sembah nuwun. Lho urung lunas sih, Mas. Eh. Yongko. Piye to? Matur sembah nuwun Pak Pak Panito nggih. Mugi-mugi usahane panjenengan lancar, sukses. Panjang yuswa murah rezekinipun. Nek sing dongane banci iki mesti kabul, Mas. Kabul. Niki mergane dongane wong siji dadi loro. Oh, oh bener. Loro dadi siji lho. Wong siji dadi loro. Siji dadi loro ki. Wong loro dadi siji ngono lho dongane. Lah nek aku kan lho udil mendhuwur beda. Beda. Udil mengisor. Beda buka ka. Pokoke beda perang. Berarti kan atus lamun nangis-nangis ya. Nangis piye to? Nangis piye? Nangis piye? Biasanya kamar mandi nek kocane ta? Iya, ta ning omahku kan nek kocane. Cover cetek. Ya ya wah cantik kok ya. Ya ya no putih bersih. Nemu kowe. Nah ya ya ngono nang. Masih se ambiar. Banget. Nyapa? Kene api lu. Iki mesti gratis ngono, Dek. Lah kuwi ya gawane kok Gusti Allah kok ya disyukuri. Lah iki nyuwun sewu Mbak Mano. Niki nggih kula mireng info saking pusat. Pripun? Panjenengan badhe acara menika ampun kundur. Kundur. Oke. Okay. Soale panjenengan nyuwun sewu menika wonten dawuh Mbak Manoara ndak boleh pulang dulu setelah acara. Soale nanti mau dijadikan tumbal buat ini jembatan sini ya. Stop berarti mbok iki ae rasa aku. Jumete ki ra doyan karo banci. Enggak, golek ya pono aku cek repot e. Apa kok. Wong ora mek popo. Ini Mbak Manu kan belum ketemu sama undangan-undangan sing. Lah, undangan. Niki kok mbok menawi karena e penggalih Bapak Panito arep minggah wonten Sasono. Bapak Panito. Panito. Sareng napa kali Pak? Sareng nggih mboten napa kali Pak Dandren. Pak Dandren menawi tasih lenggah monggo. Pak Dandren iki. Bapak lurah, Bapak kepala desa Pak Suyatno. Monggo yuk barengan gayeng-gayengan di atas panggung yuk. Nggih, monggo. Kula sing jemput nggih. Lah nggih monggo. Iya. Tantiki. Kaya widodari. Widodari medun saka wit kates nggih menika. Teng mriku riyen, Pak. Udel munggah Manohara, udel medun manungko. Kersane Mbak Manohara sing riko kula tak nunggoni lilin. Babi ngepet tapi kok nunggu lilin lho jane kok. Monggo Bapak kepala desa, Pak Sareng, Pak. Monggo amarga nek utuh wedi. Mboten. Monggo. Kasih kasnya dosa ini satya putih.
yo Mas kodok ngorek lho tapi temu iki. Kodok ngorek Pak Suyatno sampun jegar saking sasana pawiwahan Sirat Maja temanten kekali lamaipun Sri temanten sarimpit arepe temanten kekalih ingkang kakong kadosta Raden Harjuna ingkang putri kadosta Sri Bombok ingkang hangap Dari popi yang ngurut kados Sri Wedari ingkang mandhap saking wit kluweh kasuwun para tabu enggal kundur duh kok kundur piye to nyekseni kok sa nggih sepanuwun wah matur nuwun Mas Akbar dalem niki jelas pengalaman pertama nggih kagem Bapak Panito minggah dijemput kalih banci nggih nembe iki ketengah kok piye to banci piye to nggih to iki jenenge wanita spesial kok iso spesial wis spesial lah nek sego goreng ngoten iki lak spesial lah nganggo ndok pakai telur lah nek aku ya wanita spesial yo nganggo ndok oh iya mah Pak Lurah ngantek ngempet lho to aku ki cara dadi bulurane yo pantes kok ya alah pantes lo ngendi lho Pak Lurah bagus resik putih e. Alah. Ngece iki ngece iki. Wong ngada-ngada omong e mbok realistis. Realita. Mas wong iki aja ngono lho Mas. Ya lho. Nggih ta Pak. Ora putih, ora bagus, gagah. Nah, gagah. Mbak Manahara kenalan salam ini Pak Dandrem. Nah, nggih. Pak niku Pak Panito, Pak Dandim. Salami satu-satu. Oh, injing, ngapunten. Sing halus. Halus. Injing. Monggo Pak niki dicekel, Pak. Monggo, Pak. Bola kok iso. Aku wis ra genggek lho, Mas. Apa ngerti ya? Injing, Pak. Ya Allah. Oh Pak Dandrem injing. Ini nyapo lho kok. Aku nek ro wong bagus iki kudu geblak ya, Mas. Lah kono ya kudu ngidak e. Mas teh ngidak ya eleke kare apik. Ya. Monggo Pak Pan itu katuran paring dawuh menapa. Paring dawuh nggih. Sepatah dua kata monggo Pak. Matur nuwun. Ingkang kinurmatan di depan saya ada senior saya, sesepuh saya. Nggih. Bapak PI. Nuwun sewu Pak Pi. Pak Pianto. Pak Pianto. Sugeng dalu Pak Pi. Karawan panjenengan. Lah kula rantos kok mboten wangsul malih teng mriku. Matur suwun sanget sedaya pinisepuh Desa Sugihwaras ingkang kawula hormati berkali-kali Bapak Dandrem 081 Madiun, Bapak Haji Sugiono. Kerso rawuh hadir wonten Desa Sugihwaras kalian Bapak Dandim Nganjuk. Ini tamu spesial saya malam ini. Ini di bulan Agustus ini Eksindo ulang tahun yang ke-8 barengi Negara Kesatuan Republik Indonesia yang ke-78. Agendanya tanggal 6 kemarin Mas Akbar di garasi bis dengan bintang tamu Mas Joklitik Joklutuk. Nggih. Sekarang tanggal 26 Mas Dodok dan Mas Komet. Insya Allah tanggal 6 nanti Mas Percil di Kecamatan Ngluyu. Nggih. Lawak sak Jawa Timur tak tanggap kabeh. Nah, nggih niku Pak. Matur suwun lho, Pak. Tangan buat Bapak Panito. Sembah nuwun. Kita ketemu terakhir di SMA 1 ya Mas. SMA 1 Pak, sama-sama alumni 1 ya Pak ya. Saya satu sekolahan sama Mas Akbar. Lah nggih. Sampe sekolahane sampe ning ndi? Enggak sekolah. Jolaya. Nggih. Harapan saya masyarakat terhibur. Mohon didoakan Pak Nito dan rombongannya selalu diberikan sehat. Amin. Bisa cepat merampungkan karya-karya saya di Kabupaten Nganjuk. Amin. Insya Allah kalau njenengan remeng nanti setiap tahun saya agendakan Mas Akbar untuk rawuh ke sini. Amin. Setuju napa mboten, Bu? Setuju, Bu?
Setuju karek ndelok kaya setuju wae. Mungkin nek peresmian hotel menanggap malih lho, Pak. Oh, siap, Mbak Manung. Nggih ndamel banci mboten. Engko dadi anu patung ning arep hotel ngono kuwi. Nggih. Lah menika monggo Pak Danrem kula aturi caos sepatah dua patah kata kagem acara menika. Sepindah malih kula aturaken matur sembah suwun sanget Pak Danren dan Pak Dandi merawuh beserta ibu. Atur sembah nuwun. Matur sembah nuwun ibu. Sing dalu Bu sembah nuwun rawuh senior saya Bundan Waris Bu Dewi sugeng dalu Bu De. Terima kasih. Walau ndak ngerti wayang Bu De ini tetap setia menemani Exindo. Masa wae. Terima kasih Bu Dewi. Ternyata hadir jenengan nggih ya Allah. Apa kenal? Menemani ibu saya. Ini alhamdulillah sebenarnya bapaknya juga mau rawuh tapi karena kendala kegiatan di Bandung, kerawuhan para pejabat acara besok ndak bisa datang. Pak Waris nitip salam kagem panjenengan Pak Dan. Nggih. Monggo kula aturi. Matur sembah nuwun sepindah malih ing dalu menika kula lan panjenengan sami. Matur sembah nun meningkang tanpa tumati kageng Pak Bapak Panito sekeluarga besar mugi-mugi Bapak Panito Kanjeng Ibu Kanjeng Bapak dan sedoyo kemawon pinaringan kesehatan lancar maju amin PT Exindo 57 menika 57 maju amin mugi-mugi sedaya pinaringan sehat bagas waras amin lan jaya sedayanipun mekaten ingkang saged kawula aturaken matur sembah nuwun ah iya wala acara inti acara inti yang ditunggu-tunggu mboten usah repot-repot Pak nopo bisnis jenengan lancar sedaya Exindo semakin amin. Eksis terus amin makin maju semakin ngrembaka terus alhamdulillah Exindo 57 maju sareng-sareng nggih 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 PT Exindo 57 maju matur suwun Bapak Panito luar biasa mikir keterabangi banter aku banter 57 maju ngoten niku lagi mboten sekeco to Pak Pak Mas, kok juga penak ya Mas Yong ini kia. PT Exindo ki jan jos ya Mas Yong. Ya Allah, aku tak penak wong ini kia. Mas, ala kula niki lho napa to, Pak? Ala plaris. Plaris ki rene-rene. Dagangan kuwi ki yo. Matur sembah nuwun, Pak. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan pinaringan panjaya suwun rezekinipun, Pak. Alhamdulillah. Aku lho cek diitung ning Mas Komet cek diitung. Oke iki mesti. Oke dhewe niku. PT Exindo 57 ngoten niku lho. Kula niku mboten kok siaran tok mboten. Niku lho kula pun kangen kasengatan. 3. Heeh. Mula menika dipujake nggih tamongi Pak Panito biasane nek nguri iki biasane bome nguri bom mesti wingko langsung 40 juta Mas nek kula ngoten niku ninggal ndas teng kene wingko lah nek ra piye kok nggih ndas truk lah bome nguri met bome nguri matur nuwun ha Exindo 57 pancene ngoten niku PT Exindo disalamset Exindo 57 niku pira diwe pira kok mentah entah piye mau abang-abang ngene ta apa male panjenengan papane to pameri dono rasa dono weweh mboten mikirno pribadine ning mikirno masyarakate kados papane ta ngoten niku lho dadi nggih jane liane ming pisan-pisan sampean tak wae pindho lho lah kuwi lho Mas kaya pindho kudune seneng alhamdulillah lho Mas kudune seneng nggih nggih matur nuwun makasih Pak mentah 20.000 kuwi iki kok ya iki kok digodhog sik malih mateng nggih nggih kuwi angpo kuwi angpo kula gandeng niki kali dasa kula ndungane nunut sampean berdua ya ya ora lek ngono ta ya ngono iki lho koso kilo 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 susuk susuke balekne
Anu matur nuwun Pak Panito. Nyapa kok ogel dhewe nyapa kowe? Lah aku nyekel dik satu serangan lho kowe iki. Kok rangen kowe. Kulo sak desa ngono. Alhamdulillah. Ngene iki mbendino ngono ya. Lumayan ya. Wo ya wis umroh kowe. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Niki padane ning anu lho Mas. Pak Panito niki nggih nyumbang kula lho. Matur sembah nuwun Pak, kula saged. Nggih. Sak kula saged operasi Pak. Matur sembah nuwun. Nggih. Berkah, berkah, berkah. Kantil kono. Ini berarti nganu nyumbang nek koperasi lho Mas iki. Koperasi apa? Iki. Wah, to, hei to. Wah, lho cangek iso kemranggan. Opene ora bendina. Nggih, utang aku balena Mas. Hei. Utang apa? Niki request lagu napa Pak Pandi? Badhe ngersake tembang napa Pak Lurah? Pak Lurah apa request? Bapak Suyatno, nyuwun sewu badhe ngersake prau layar. Prau layar. Prau layar. Sedaya Jumeneng nggih. Sedaya Jumeneng nggih Pak. Monggo Jumeneng do ayo. Didampingi bapak-bapak didampingi monggo. 2, 3, 4, 5, 6 pun. Nah, men cocok nggih. Nggih. Mboten penak Pak. Mriki monggo. Nggih, yo. Balura mangke nembang nggih, Mbak. Matur sembah nuwun Pak Ndan. Oh, mboten saged. Ya Allah, Pak Ndan, Mas. Aku nek aku diingeti Pak Ndan tok rasane iki nganu lho, Mas. Apa iki jenenge? Rasane anu wetengku ki rasane kaya enek anake ngono lho Mas. Lah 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 tau melakukan apa kok anak-anake iki lho jane apa. Langsung rahimku ki gronjal-gronjal ngono. Oh, kuwi bertondo kuwi apa iki sasaran tembak. Sasaran tembak dia sih. Ora ora sabar. Mbok kira tikus apa sasaran tembak. Mangga. Prau layar yo, prau layar yo. Sing gayeng joget bareng seneng bareng yo. Yo. Goyang dong. Jangan sah enggih sesai
biasa. Istimewa nggih, sembah nuwun. Matur nuwun. Sembah nuwun Pak Tos. Nggih. Mbah nuwun. Matur nuwun Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Mbah Lurah niku wonten sing kenten, Mbah. Pak Lurah. Pak Lurah yatane jenengan kari, Mbah. Mboten. Wis tak jodohno marang wanita liya. Ki lho lakon opo? Nggih, Pak. Sembah nuwun Bapak Pak Itu. Sembah nuwun Bapak Itu nggih. Aku mau ra ya crita karo awakmu, kripik gedang, kripik telo. Si Deda, awake dhewe iki bukan siapa-siapa tanpa Pak Dalang kalian Mas Yogo-Yogo. Ini sawerane satu sih. Satu, satu. Kok kena repaksi to. Wong iso takok ki ra ngara loka ning tambah kepak. Kok sik kena NPWP ya? Oh, 100 no Ci. Jipuk dhewe. Heh? Jipuk dhewe. Wong brangkas apa ya ngerti kuncine? Ya ngerti to wong kuncine nang tengah. Kuwi kuncine ora nganggo kunci gembok, Kak. Nganggo linggis congkel lho. Iki nek nyenggol kene iso Wah kira pelendungan. Amit. Ya, makasih. Lah kowe kok ora? Wis ta cerewet kok. Ini untuk kas. Nah, kas apa? Kas. Niko niko sing sing. Kas turi budi. Baju hitam, baju hitam. Baju hitam. Oh, kowe germane, Mas. Ya, ngene lho, dadi adil ya ta? Lah kowe lho urung. Oh, lali. Muka gawe acara kok keri dhewe iki piye ta kowe? Ora masalah. Mau buka iseng mentah ngono lah. Balikno Mas, balikno kok so dadi men padha kepenake ndak. Nganu Pak Dalang ngapunten menika sedek piyantun bertiga menika kan nyumbang kas. Nggih. Nganu kali atus mawon Mas. Lho, nyapa? Nek kas. Kas. Kas apa? Kas. Kuwi kas apa preman kok? Kaya kuwi lho, kaya ngene lho. Lah kok kowe wis termasuk kas kok ya. Kaya kowe mengke lho piye? Ngene lho. Kula kan Mas Dodo, Mbak Manuera sampun. Heeh. Jenengan kan dereng. Dereng apa? Kas niku. Lah wingko yo tak kene kono. Lho, oh ngoten. Lah, padumu golek puliane kok. Ngono ra omong lah. Nguni omong to, Mas, Manu niku. Eh, eh, eh. Piye to, Mas? Aku iki sebagai adik iki piye to? Wujud kagum adik karo senenge iki senenge abar senenge. Lah yo yo. Jangan engko renggut keperjakaanku. Lah, mbok sabun gipmu bendina bolong. Cium, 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 Mbak, cium. Cium, cium. Mbak kira aku banci apaan siam cium betul meskipun banci harus punya slogan harga diri aku nganu dangu mboten pedhok sampean tak tok maneh aku bawa aku terus sampean sampean gandreng Mas ya, nah ya, ya. Setuju nggih Bu gandreng setuju gandreng dibacoke gandrung oh gandreng turu tono kaya wong wedok-wedok ono ke lho Mas ning toprakan ono ke ya ora apa turu bawa njajal anu anu Mas apa metara Mas Akbar kira suwe sawanen sawanen titane iki nang sawanen becak Kang Mas Pati sida paksa dalah Kang Mas Kang Mas apa enek tok ketoprak terus diosok-osok ning otak iki lho kosot Mas kosot gatel wedus e kok wedus piye to Kang Mas piye ya iki kula ingin piye to ketoprak ketoprak apa kok ingin barang iki ketoprak piye to ya ingin nyanyi berdua lho ngono to pikiranku ora rono tuk tuk wah wah Allah sano akhir ya ampun Kang Mas menika menika ingon-ingone sinten kula kembili kembala iki kita tuku brambang sak anu tuku brambang sak tongkole apa ini lho tuku apa tuh jadi ngomong apa dengan ini lho ini sosolen sosolen ben sosolen eh aja dulur ketok tuku brambang sak godongi lho ngono lho tuku sendok sak tongkole ketok e wedok lah kok nggembol anu sak sendok apa tuh ki ngomong apa tuh ki anu aku paham lagi anu dalang nek ape sawaran yo ngono kuwi tre bowo ni mas aku lah bawa nggih mas iya nyapo ngono kuwi wonten pamundutanipun apa mboten bebas kok mardika sing dopra ya cocok karo atine sampeyan eh Akbar dira to sikile iso ogel dhewe tek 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 dira to ya ki jenenge karo wanita ki yo ngene iki kemeringet lagi roh iki lho enek dalang ketamon sinden malah pucet lagi
senengane dene favorit to. Meneng ora? Nggih, meneng. Nggih, Pak Di. Arek bawa iki lho, Mas. Bawa wong ayu. Dawa alah-alahnya apa? Kok dadak beker barang lho? Piye nak? Jaran apa piye kok? Dehem niku dehem. Dehem. Kaya ngene wong nandang asmara. Lah jadi dibetul-betul ngene wong yo padha ae. Apa yo wis seruk. Iki nyuwun sewu eta-eta iki ketutupan tembok jenengan mboten sama deprene niku lho. Nggih, kula ati dalem. Aku nyawang Ramentolo. Lah mungkin sing kula sing ngelikke jenengan. Iya. Mboten sah nyawang kula Kang Mas. Iya, pengen. Nah ngono Mas. Iya. Tak jan jenengan kok gila. Muki-muki samawat ya. Ngantarannya. Lho, biasane oleh dicedhaki niken ngono kae ya. Kono ki ya seneng lho mbok karo aku kok mengkeret-mengkeret to. Karoan niken lah iki next patu kok. Ya, iya. Kae salindri iki gethuk lindri kok. Ya enak napa jenengan pangan Mas. Pangan yang ngenteni engko nek klopone kok. Enek dalang kelakon nglindur kok bengi iki. Ini lho Mas tanganku ya ditemek ngene lho Mas. Yo. Sampai mau loro wong asu. Lah. Ayo kok asu piye to? Engko sing elengke iki abdi dalem jenengan. Abdi dalem, abdi. Lungguh kene abdi dalem. Lungguh kene. Yo kira tembok. Mbok tembok ra ketok yo. Mas. Pripun ya? Mika, komet. Eh, kowe ki adoh abdi dalem mau dadi kire iki apa ana to piye kok? Ya gak mesti ki lakone Gunung Tangkuban Perahu. Eh, wis sapa sapa? Ujiri titip. Kok wis slapen. Gene dalan. Sampeyan iki lho ya iki nggone slapen daramu lho kok ya nek kareka lho kaya ngono kok ya. Slapen bendoro kok dinggo. Lah iya. Tadung penak ning sikil. Penak kok kabeh. Sembuk mbat. Tuh tema. Jawa. Kantas panjenengan Kang Mas. Welas omring awak mami. Wiki nyapa? Pas langsung gunungan ki crep. Aku iso tempe arep dibeleh modele kok. Lah ki cerane aku tak. Ya saking nganune ngono lho Mas, saking ternyohe suara dramatisasi. Oke. Dadi kuwi emot Gusti nggih Gusti. Terus Gusti Putri padha kula kula atur imut sakrikopan jenengan sampun kegudho ndasmu iki mbak apa no mbok ireng-ireng dile kaya wong nyangan-nyangan wong bendanan iki beda-beda wah iki bendanan to iya tak kira ape kecer tak lumpune dilumpukne nggo besok kapan lho wedok de wedok lali Mas lali ora apa-apa wedok lek kok lek piye to wedok ya bakul pentol apa piye besok kapan kapan mumpung ora meteng kiki lungguh kaya sinden ini kok kaya enek ning kene muni matus ngono to lah angel Mas tenan sinden wedok-wedok kene lungguh lak plek heeh. Lah aku lungguh plek ya tau Mas. Lungguh mak plek langsung mak teratap potong dedet. Wah, lah kelungguan ya Mas. Oh ya bener no. Roy kuwi kecepet. Kok Roy biasa kuwi. Roy iki roho kecepet ya. Makane aku ya tau tenan ki cerita ora kuwi numpak sepeda zaman kene dikek sing lagrangan lho. Pak ditinggal kancaku aku ngolahi lho kok kebleset. Dek perpet. Wah, lah tenan ya asli. Ya padha kuwi Mas, makane saiki aku arep nyinden mesti tak taleni ndase tak upeting guri. Oke, dan. Wah. Napa jenengan pengen verso Kang Mas? Ora, terima kasih. Ora apa-apa ngenteng beda. Niki nganu putrane panjenengan lho Kang Mas. Lah dalah. Anakmu? Nggih. Kali panjenengan menika Kang Mas. Jenengan los-los Kang Mas. Niki lho, men
ganjel. Ah, anak rambutnya ning gulu tok. Sak menika sampun Andar Boy. Andar Beni, Andar Boy. Iki kita tapok tenan. Andar Beni, Andar Boy. Tutuk kon. Ketopra gendeng iki kok. Andar Boy. Bali kowe. Jer. Jer. Lan wong ku adalah metu to lanange piye pesane nada rendah deh iki suarane Mas Akbar Mas yalah kupingmu basa apa piye iki ora basa dik lha piye Mas kopo aja layak dilewer ngene terus monggo Kang Mas awakmu wae wong oh ya wis lho kok lanang nang kowe cium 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 kok tak suap lho ora leh ngono kuwi kaya cium cium aja ya Mas ya aja ora oleh kaya bareng kecuali aku mbok peksa ora apa-apa Mas wah sing arep peksa sapa peksa dedek peksa dedek lho nek dedek kok nak ora gandring kuwi kok nak sampe keguguran kerese panjenengan kok dawa Mas ya sak meniki iki au heh reketen iki terus upama sira nah ko de tanpa pra cengkok iki kali cewok cengkok cengkok kali cewok iki ngene kali nyamat kali cewok eh desa nggonku jenenge kali cewok jaman biyen rong enek WC tahun 70-an iki piye saiki iki sokeh to mangkane biyen enek ting ning kali iki ting apa ting pleding mangkane dijenenge kali cewok desa nggonku iki ora mok jujur saiki wis enek sampluk bosok kok iku Pak polisi ngampil pistol Pak nggih Mbak apa Bapak tiwas anu mlebu penjara rek gunane Lah, nek gunane piye? Karwan ta nek medeng nyekel bantar tokel karwan. Lah nyekel iki. Alah tiwas di penjara ya ramis. Ora nek papane cah kuwi. Terus. Kula kapan kalih panjenengan sanget namun ngene. Nanging namun. Yo nek nanging kok namun. Tutupno wong ayu. Nggih Kang Mas, panjenengan ngene kok sajake penak ngono. Tegese wis mapan. Wis mapan. Apa sing mau karepno bakal kalaksanan. Oh iya Mas. Cium. Kula ndongakne nggih Mas mugi-mugi panjenengan karire saya melejit. Amin. Saya kondang. Amin. Yen kondang mboten lali kalih kula nggih Mas. Izin. Alhamdulillah matur suwun. Hei hei. Cium cium. Mas nang ngono ra mbok gocene yo. Kono eh awake dhewe kaya ndelok sinetron ya. Heh. Ngono ki kudu mbok gocene ngene. Cek langsung lah lah orang saya napa saya ya aja sih jeng ngenteni kok dulure kok Kalimantan ora bocah urip neh wis sehat karo sampeyan eno karo Mas Akbar ora kelem ora romantis mulai kaya ngono wong lah iya wong iki kabeh iki duwe kriteria sing disenengi lele aku nah piye Mas kuwi ora masalah. Enggak masalah ya, Mas. Ngene-ngene aku ditlateni nak wayah mendem ya doyan. Ngono ya, Mas. Piye? Ya terus piye rasane piye? Kowe nek terus ora? Piye? Nyapa? Gagak. Ayo lek tegake lek. Lek diasmu iki. Dene sampean sing kene blokinge. Iya. Ayo Mas, aku gandringen, Mas. Aku wis lak ingin no, Mas. Iya, iya. Ndang. Yen to pancen awak. Piye Kang Mas? Mengko. Lutiramu anggonto wangi. Iki apa to lakone iki jenenge? Lah iya, apa tersanjung apa? Tersanjung piye Kak? Entekne. Ayo Mas. Pi iki tekan ndi? Umpama. Umpama. Cangkemmu padane iki lho Mas. Aku pirang-pirang dina ora padha. Umpama nira nakoda tanpa prau piye Mas
piye? Kotak tomat, kotak tomat piye? Heh, kotak tomat piye? Eco lah nggih Mas, lah nggih eco to Mas. Enak, enak. Ya sing iki sedia mono perpet-perpetmu. Kok kaya numpak sepeda ontel lawas aku. Piye? Ambek kae lho aku repot ya kae lho. Ma aku pengennya karo jenengan Mas. Wis to kae lho sing repot. Heh, kae laris aku. Am kimochi. Kimochi. Apa piye angkatan angkatan apa piye? Kok kaya rupamu iki, Mas? Cito. Cito. Eh, Cito ya nang kene lho. Operasi nang Purwosari. Ku Cito A. Cito B. Sampean karo kono ra resiko. Wong lemu. Aku ora tanggapan wis kerakuku. Ya aja ngono to, Man, kok ya. Ayo, sing apik. Lirik terakhir tanpa perahu sasat sarap Mas, jangan bicara begitu Mas, Mas kaya-kaya nesli ramu hanili cangkep mau, hei, si, aku pengen dos aku kon dua tata tata ini dagel korona ini gak, gak, aku wis gak, pemakayu tak omongi ipre-ipre gak, aku gak gak, ye gak, aku rene ya bisa sampai jalan Mas, dadah dalam ini bagus mentok sama ini ini tak omongi gue jenengan Mimi sasat sarating jolotong jolotri jolotong jolotong dia sewe piye yayi piye yayi dalam kan masku mau baca tak temen lambe nih coba ampunen ampunen yayi piye Mas saman bardem apa yayi aku ya raro kok ampunen pesing-pesing ki jadi lambe apa WC omong-omong yang aku apamu bardem sapi tek aku mau bardem lambe nih saman ngene nah terus ini ampunen Mas Wih asli. Wih asli. Wong aku mau apa kok wangi tak badhekno. Kuleh ya apa? Nggo ngene iki. Nah, engkang tasik gadah sesambetan utang piutang kalian kuwi. Materimu kok kuwi terus ora lagi iki men rame. Materimu kok materi liyane ngono kok. Iki lho nek gak percaya ambu. Ojo diono kre. Ya. Oh mbok kekeno. Alah atase abab kok mbayani. Oh lah abab nek tak pelihara dengan baik, Pak. Ya. Eh diterangno. Ayo sampean. Sido. Ayo dia sido. Asik. Somisu. Be. Nyidam as. Mara. Oh, gara-gara banci ya. Ya tibane sing apa sing giat-giat anget-anget ya. Lah anu. Anu gelo-gelo. Oke. Oke. Seragenan nggih. Sira. Napa nganu? Jenenge. Sumur Pe Suryo ki apa to ki? Lah ya wis kuwi. Wis kuwi. Wis satresna. Ya, wis satresna ya kenal. Ya, sampe jenenge Suryo. Mangga, Mardika wae wis satresna apa gelo mangga. Enten anu, anduk-anduk L. Anduk mbok nggo apa, Mas? Ini kuwi sampean ngelapi. Ya Allah, makasih gak kaya iki coro keton ki. Coro wis coro keton. Wong wet, wong lanang ki ya kaya iki lho karo wong wedok gati keringeten ya dilapi gak kaya sampean kuwi. Ya tak golek keset. Makasih ya, Mas. Wong wedok kok mbok lapi keset iki piye to kuwi? Wong wedok ki ngelapi sing genah ngono lho. Men mersa ngawur kowe iki. Wong ayu ki sing ngati. Anten apa to, Dik? Cangkem barang mbok lapi. Lho, niku cangkem to? Kula kinten to Gua Akbar. Lah menika Mas Akbar. Rasa, rasa. Nah, ada siapa? Saya kok curiga. Nyapa? Wilu. Apa? Kok iso mbok tilih rono nyapa? Kok mbok ongak ngene iki piye karep ndelok kates lho mateng loro. Wong edian. Lah, isane ya nak pas banci ya. Ya, wis tresna ya. Monggo, Mas. Ya. Sing ngendang cek bocah ya. Bocah. Asik. Ayo yo. Yeah.
Sukiwaras bergoyang. Ada Manuhara. Sukiwaras bergoyang. Bersama Mbak Manu. Oh, Mas. Tak komen, tak tutup. Mas Akbar masuk. Ceng kandri yuk pungkasan nih tak terima lakonku penantian beri cerdi hatiku moga besi tarik kepada kape lakon rezeki. Terima kasih Mbak Manu. Terima kasih Mbak Manu. Sudah. Mas komen Mas Dedok. Nggih, sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku ndonga napa dhateng para warga masyarakat Sugihwaras lan Pak Panito monggo. Nggih, ingkang baku ngaturke sembah nuwun dhumateng Bapak Haji Panito. Sampun nimbali kula sak kloron, kula namung saged nderek donga. Mugi-mugi PT Exindo 57 ulang tahun yang ke-8 tahun mudah-mudahan diberikan berkah barokah. Amin. Semakin maju, semakin jaya. Amin. Bisa menyumbang untuk negara kita NKRI. Amin. Mas Komet. Yeah. Mudah-mudahan dengan adanya PT Exindo 57 nggih nganjuk semakin dikenal masyarakat nasional. Amin. Internasional. Kripik gedang kripik telo sitik edang waton rata. Nah iki sing bener iki. Lah niku. Biasane gak ngono. Tunggu tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Oh nggih amin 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 amin. Simpang lima ria lapangan Pancasila Semarang Umandang.